Bismillahirrahmanirrahim. Adhabus safari utagi nerangake tata krabane lelungan bepergian. Iklam ngertiya sira anna safara ing sak temene lelungan iku ima ayakuna ana kalane yen ta ana apa safar iku wajiban wajib. Ka haji Baitillah kaya lunga haji ning Baitullah menyang Baitullah al-Haram. Wa thalabil ilmi lan lurung ilmu al-fardi kang fardu. Wa ima ayakuna lan ana kalane yen ta ana apa safar iku mangduban sunat den sunatake ka ziaratin nabi kaya ziarah menyang daleme Nabi Muhammad atau makom Nabi Muhammad alaihi wa alihi wassalatu wassalam. Az-ziyaratil awliya utawa ziarah menyang para wali wassolihin lan pira kang padha saleh. Az-ziyaratil walidaini utawa ziarah menyang wong tua loro wal arham lan pira-pira sanak raket. Az-ziyaratil ashabi utawa ziarah menyang para kanca, para sahabat wal asli pira-pira ya padha sanak raket. Wa ima yakuna la ana kalane yen ta ana apa safar iku mubahan wenang ka safari tijarati kaya dene lelungan perlu dagang awi tafarruji utawa rekreasi. Ketahuilah bahwa bepergian itu bisa menjadi wajib seperti pergi haji ke Baitullah yang suci dan menuntut ilmu yang wajib. Ia pun bisa menjadi sunnah seperti menziarahi makam Nabi atau menziarahi para wali, orang-orang soleh atau kedua orang tua dan para kerabat astika kerabat atau orang-orang dan orang-orang soleh atau kedua orang tua dan para kerabat atau mengunjungi para sahabat dan teman. Ia bisa menjadi mubah seperti perjalanan untuk berdagang atau bertamasya. Faidha azamtah mongko nalikane nejo sapa sira ala safari ngatasi lelungan fasolli mongko salat sira al istikharata ing salat istikharah awalan ing dalem kawitane. Wasta'din lan nyuwun izina sira walidaika wong tuwa loro sira wa asatidatika lan guru-guru sira. Faidang syaraha mongko nalikane jembar apa sadru kadada sira wa adinu lan padha ngintini sapa wong tuwa loro guru-guru laka maring sira fabda mongko ngawitana sapa sira biratil madzalimi lan balekake pira-pira penganiayaan ila ahliya maring ahline madzalim. Kang tak khuda kaya ento ngalap sapa sira syek ing suci-wiji bila idini soibi lan tanpa idine kang duweni syek. Fatarji mongko nuli balekaken sapa sira ing syek ilai maring sahibihi. Wa biratil wada'i lan balekake pira-pira titipan wal awari dan pira-pira silian aidon halimane. Wa qada'i duyuni lan ambayar utawa bayar to nekani bayar pira-pira utang wa adadi nafaqatilan nyawisaken nafaqah liman kadhi wong talzamuka kang wajib ing sira apa nafaqatu nafaqah iman. Wal wasiati lan wasiat bimak lan barang tahtaju kang hajat sapa syur ila wasiati maring wasiat bi iklan mah. Wa tahiyati zati lan nyawisaken sangu al hal kan halal atau ibi kang bagus. Wastaghfir lan jalu ngapura sapa sira rabbaka ing pangeran sira min jamil ma'asi saking sakabehane pira-pira maksiat. Wa dzunubi lan pira-pira dosa. Wa tulub lan nupriya sira minhu saking Allah al-ma'unata ing pitulungan ala safari ka ing atase lunga sira. Apabila engkau ingin bepergian maka salatlah istikharah, minta petunjuk Allah lebih dulu dan mintalah izin kepada kedua orang tuamu dan guru-gurumu. Apabila lapang dadamu dan mereka izinkan bagimu mengizini kamu, maka mulailah dengan mengembalikan barang-barang orang lain kepada pemiliknya seperti engkau mengambil sesuatu tanpa izin pemiliknya.
Dan engkau kembalikan barang-barang titipan dan pinjaman serta melunasi hutang-hutang dan menyiapkan belanja bagi orang yang wajib engkau beri nafkah. Kemudian engkau siapkan wasiat yang engkau perlukan dan menyediakan bekal yang halal dan baik. Engkau mohon ampun kepada Tuhanmu dan segala maksiat dan dosa, dan mohonlah pertolongan darinya atas perjalananmu. Bismillahirrahmanirrahim. Sumakhtar nuli miliya sapa sira rafikan ing kanca solihan kang bagus, yu'inuka kang nulungi sapa rafik ing sira alal khair ing atase kebagusan. Ayo khafifu lan bisa ngentengaken sapa rafik angka saenge sira masyaqqati safari ing pira-pira rekasane lelungan. Farafiku mongko utawi kanca iku qoblatori ing dalem sadurunge lunga dalan. Sadurunge dalan ya di kanca lebih dahulu. Kama kayadene keterangan fil hadis kang tetep ing dalam hadis, wa nahalan nglarang sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam aisafira ing yen lelungan sapa insan menungso watu khalis wijine insan. Wa qala dawu sapa Nabi ar-raqibu ta wong kang numpak iku syaitonun ana syaiton siji kancane. Warraqibani lan wong kang numpak loro iku syaitonane ya ana syaitan loro iku syaitan loro. Wa salah satu utawi wong telu iku rabbun penunggang. Wong telu. Sumawati nuli pamitana sapa sira walidaika wong tuwa loro sira, wa muallimika lan pira-pira guru sira, wastaka iklan pira-pira kanca sira, wa jirani lan tangga-tangga sira. Wa tulub lan njaluk atanu pira sira al-afwa ing pangapura minhum saking kabeh mawalidaika sateruse. Wa min kulli malan saking saben-saben wong bayanakan kaketep ing dalam antarane sira, wa bainal ing dalam antarane man, wa min kulli man lan iku setengah saking saben wong bayanakan muamalatun utawi hubungan muamalah bisa suci. Wa fil hadisi idza arada nalikane ngarepaken sapa hadukum salah sijine sira kabeh safaron ing lunga faliwati mongko supaya pamitan sapa akad ikhwana ing pira-pira dulure akad. Fa innallaha mongko sak temen Allah taala iku jailun kang dadekaken lahu maring akad fitu'aihim ing dalem bismillahirrahmanirrahim maring kuma ikhwan fi akad fitu'aihim ing dalem dongaake ikhwan lahu maring akad fita ing dalem doa ikhwan al barokah ing barokah. Wa kulan ngucap sirat maca sirat doa ing donga warid kang wis kuwarit. Astaudiukumullah alladzi la tadhi'u wadi'uhu. Astaudiukum nitipaken ingsun ing sira kabeh, nitipake ingsun ing sira kabeh Allah ing Allah alladzi ya Allah la tudhi'u kang ora kasya-sya apa wada'iuhu pira-pira titipane Allah. Wa isanulan den sunatake lil mukim kadhe wong kang mukim apa ayu syai ayento ngeteraken sapa mukim al musafir ing wong kang lunga. Wa yadulan ndongaaken sapa mukim lahu maring musafir bitu aiklawan donga al waridi kang kuwarit. Wa tawidana ka astaudiullah hatina ka astaudiu amre titip sapa ingsun Allah ing Allah dina ka ing agama sira wa amanatik lan kapercayaan sira wa khawatima amalika lan pungkasane pira-pira ngamal sira pira-pira pungkasan ngamal sira fi hifdzillah dalem pangreksane Allah wa fi kana filan ing dalem penjagaane Allah. Jawadaka muga-muga paring sangu ing sira sapa Allah at-taqwa ing takwa. Wa ghafara muga-muga paring ngapura sapa Allah dzamba ka ing dosa sira.
Wa wajjah kelan muga ngadepaken sapa la ing sira la khairi maring kebagusan aina makung ta ing dalem ndi ana sapa sira. Wa sholli lan sholata sapa sira rakaat ing rong rakaat ing taira dadi kanalikane arep sira al khuruj ing metu min baitika saking omah sira. Takro khale maca sapa sira lula ing rakaat kang pertama kul ya ayyuhal kafirun. Wa fisaniyati lan rakaat kang kaping pindho Kul huwallahu ahad. Fa idza salamta mongko nalikane wis salam sapa sira faqra mongko maca sapa sira ayatul kursi ing ayat kursi. Faqat warada mongko temen-temen wis kuwarit apa dawuh anaman sak temene wong kora kang gelem maca sapa man ayatul kursi ing ayat kursi. Qabla khuruji ing dalem sakduring metune man min manjilis sangko omahe man lahum lam yusibhu mongko ora bakal ngenani ing man apa sing suci yakrahu kang sengit sapa man ing syekh hatta yarja sehingga bali sapa man. Wayam bagilan sayub jopang takra yen to maca sapa sira dan kalimane surat al-ilafi Quraisyin ing surat al-ilafi Quraisy al-Quraisy. Faqat kala mengko temen dawuh sapa atul ulama inna sa'tamna surat al-Quraisy iku amanun dadi keamanan min kulisin saking saben-saben perkara. Kemudian pilihlah seorang teman yang soleh untuk membantumu dalam kebaikan dan meringankan darimu kepayahan-kepayahan perjalanan. Pilihlah teman sebelum jalan, sebagaimana disebutkan dalam hadis. Nabi melarang seseorang bepergian seorang diri. Beliau bersabda, pengendara itu satu, setan. Pengendara satu itu setan satu ya. Dua orang pengendara itu dua setan. Sedangkan tiga pengendara itu rombongan berarti kuat. Kemudian berpamitlah kepada kedua orang tua dan guru-gurumu, teman-teman dan para tetanggamu serta minta maaf dari mereka dan setiap orang yang melakukan muamalat denganmu. Dalam sesuatu hal. Dalam hadis, apabila seseorang dari kamu ingin bepergian, hendaklah ia berpamitan dengan saudara-saudaranya, karena Allah memberi berkah pada doa mereka bagi. Ucapkanlah doa yang direwatkan. Aku titipkan kamu kepada Allah yang tidak hilang titipannya. Disunahkan bagi orang yang Allah yang menetap untuk mengantarkan ya. Disunahkan bagi orang yang menetap ya, tetangga-tetangga kampungnya itu untuk mengantarkan musafir dan mendoakan baginya dengan doa dalam hadis. Aku titipkan kepada Allah agama dan amanatmu serta akhir amalmu dalam pemeliharaan Allah dan lindungannya. Semoga Allah membekalimu dengan takwa dan mengampuni dosamu serta mengarahkanmu bagi kebaikan dimanapun engkau berada. Selalah 2 rakaat bila engkau ingin keluar dari rumahmu, dan baca dalam rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad. Setelah mengucapkan salam bacalah ayat kursi. Diriwayatkan dalam hadis bahwa barang siapa membawa ayat kursi sebelum ia keluar dari rumahnya, tidaklah ia ditimpa sesuatu yang tidak disukainya hingga ia pulang. Patutlah engkau baca pula surat li-ilafi Quraisy. Sebagian ulama berkata surah tersebut menimbulkan perlindungan dari segala gangguan. Wa idza waqafta lan nalikane mandheg sapa sira ala babi tarika ing atase lawange omah sira faqra mongko maca sapa sira al khuruj ing donga metu minal baiti sangka bait kama takodama kaya dene keterangan takodama kang sedengin apa mafiata bil masih dalam tata krabane lumaku. Wa qadim lan dingeno sapa sira rijlaka dhisikno rijlaka ing sikil sira al-sira kang kiwa. Wa idza sawaita lan nalikane wis manggon sapa sira alal markupi ngatasi kendaraan. Fakabir mongko maca takbir sapa sira salasan kelawan ambal kaping 3 sumakola. Nuli ngucap sira sumakola ngucap sapa wong subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Subhanalladzi ma suci zat sakhkhara kang wis nundhukaken sapa alladzi lana maring kita hadza ing ikilah tumpaan. Ada ing iki wamalan wama kunan ora ana sapa kita lahu maring zat iku mukrina
kang bareng iku bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innalan satemene kita ila rabbina maring pangeran kita iku lamun qalbina yakti padha bali kabeh. Allahumma Allah inna satemene kita iku nas'aluka nyukutu ing Tuhan fi safarina ing dalem pelungan kita hadal barro ing ikilah kebagusan hadal birra wa taqwa lan taqwa wa minal amalin sanggo ngamal ma ing barang tara tukang ridho Tuhan. Allahumma Allah hawin mugi ngremenaken Tuhan gampangken Tuhan alena ing atas kita safarona ing lelungan kita ada ikhlas lelungan watwi lan mugi ngliwatake ngelempit ngliwataken Tuhan ana saking kita batu tenan sause safarina. Allahumma Allah ang tautawi Tuhan iku as-solihu as-sohibu kang ngancani fisafar indan belungan wal khalifatu lan kang anjagi fil ahli ing dalam keluarga. Allahumma Allah ini satemene ingsun iku audu nyuwun kebaruksa kula bika kelawan Tuhan min wa'sa isafari saking rubidane gangguane lelungan wakabatil mangdori lan gangguane pemandangan wasu ilmu kolabilan awone anggen wangsul fil mali ing dalem bondo wal ahlian keluarga wal waladi lan putra. Wa idza raja'ta lan nalikani bali sapa sira faqra mongko maca sapa sira doa ing donga al mutaqaddimah kang wis dingin wazid lan nambah sapa sira fi dalem donga aibuna taibuna abiduna aibuna padha wangsul taibuna lan sami taubat abiduna sami ngibadah li rabbina dateng pangeran kita hamiduna terus sami muji kama kodene keterangan warada kang wis kuret apa mafil hadis ing dalam hadis. Wa idza khifta lan nalikane wedi sapa sira nasan ing menungso wa au ghairu toliyanin nas fakul mongko ngucap sira Allahumma Allah inna satamne kula iku naj'alukan dadosaken kula ing tuan fi nujurihim ing dalem hitoe nasim wa na'udzulan nyuwun kebaruksa kula bika kelawan tuan min syurin syuk alanin nas awonin nas wa idza khifta lan nalikane wedi sapa sira minasyaitan saking setan fa alaika mongko tetep ing atase sira bil adhan kelawan adzan fa innahu mongko sak temene adzan fa inna mongko sak temene setan iku ida sami'ahu nalikane krungu sapa setan ing adzan harap mongko lumayu sapa setan wa adbaron mungkur sapa setan. Wa kunnan ana sapa sira fi safarika enten lunga sira iku misalal akhlaqi nindakake pira-pira akhlak al hasanati kang bagus tahtari mulyakaken sapa sira man ing wong kang utama iku akbar luwih gedhe mingkang saking sira wa tarhablan melasi sapa sira man wong asgharu kang luwih cilik kang luwih nom sapa man mingkang saking sira wa tusirulan mentingaken sapa sira gero kang sakliyane sira ala nafsi kang ngalahake sira awak sira fil makani ing dalam panggonan al-munasibi kang pantes lasiam apa maneh idza kana nalikane ana sapa gero kang dhaifan apes aw maridan utawa lagi lara wa amilulan nyerawungi sapa sira jami'a rufaqa ika ing sekabehane kanca-kanca sira muamalatan kelawan sesrawungan hasanat kang bagus fatulinu mongko ngalusaken sapa sira maring kabeh mau rufaqa al-kalama ing guneman wa taqdilan nekani sapa sira khawa ijma ing kebutane rufaqa mau wala tabkhul aja medhit sapa sira alim atas rufaqa bito amin klan panganan au bi goroto kelawan lali to'am wala tatana zaulan aja ora apa jenenge iku opo-opoan sapa sira dene iki persulayaan maum sertane perebutan opo-opoan maum sedaya rufaqa au ta'malu tong nglakoni sapa sira amalan ing penggawean yudim kang larakaken apa amal ing rufaqa wa tahdaron wedi sapa sira kuwatir sapa sira nang hale maneh
angtuk dia yen to nglarakaken sapa sira al mukari ing wong kang nyewani mukari wong penyewa sohibal markubi ingkang yaiku wong kang duweni kendaraan bikasratil kalami klan akeh guneman wala jajilan bantah wal khisamilan padu. Apabila engkau berdiri di pintu rumahmu, bacalah doa pada waktu keluar dari rumah sebagaimana yang dikemukakan dalam adab pada waktu berjalan, dan dahulukan kakimu yang kiri. Apabila engkau telah tegak di atas kendaraan, bertakbirlah 3 kali, kemudian ucapkan Maha Suci Allah yang menundukkan kendaraan ini bagi kami, dan tidaklah sebelum ini kami mampu menguasainya, dan sesungguhnya kami akan kembali kepada Tuhan kami. Ya Allah, kami mohon kepadamu dalam perjalanan kami ini kebajikan dan ketakwaan serta amal yang Engkau ridhoi. Ya Allah, ringankanlah perjalanan kami ini dan dekatkanlah bagi kami jaraknya yang jauh. Ya Allah, Engkaulah teman dalam perjalanan dan pengganti kami dalam keluarga. Ya Allah, ya Allah, ringankanlah perjalanan kami. Ya bacanya. Engkaulah teman. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kepayahan dalam perjalanan dan pemandangan yang menyedihkan serta keadaan yang buruk dalam harta keluarga dan anak. Apabila engkau kembali, bacalah doa yang terdahulu dan tambahkanlah kami pulang, kami bertobat, kami beribadah, kami bersyukur kepada Tuhan kami. Sebagaimana diriwayatkan dalam hadis, apabila engkau takut manusia atau lainnya, maka ucapkanlah ya Allah, kami jadikan engkau sebagai kawan lawan mereka, dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka. Apabila engkau takut setan, hendaklah engkau ucapkan adzan, karena jika mendengar adzan ia setan pun lari. Jadilah engkau dalam perjalananmu sebagai contoh akhlak yang baik. Engkau hormati orang lebih tua darimu, engkau sayangi anak yang lebih kecil darimu, engkau utamakan orang lain daripada dirimu di tempat yang sesuai, terutama jika ia lemah atau sakit. Engkau perlakukan semua temanmu dengan perlakuan yang baik. Maka engkau bicara dengan lemah lembut kepada mereka dan memenuhi kebutuhan mereka. Jangan kikir dalam memberi makanan atau lainnya kepada mereka. Jangan bertengkar dengan mereka atau melakukan perbuatan yang mengganggu mereka. Waspadalah dari mengganggu sopir kendaraan dengan banyak bicara, berbantahan dan bertengkar. Bismillahirrahmanirrahim. Yustahabu dan sunatake apa safurul lungan yaumal khamisi dalam dina Kamis wa fil hadisi. Falamma kana mongko semangsane faqala makana jarang banget sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju miyos Kanjeng Nabi ila safarin maring tindakan ila yaumal khamis kejaba ing dalam dina Kamis. Wa yakun aliyan ta'ana safar iku awalan nahari kawitane raina wa fil hadis Allahumma do Allah barik mugi baring barokah Tuhan li umati maring umat ingsun fi bukuran dalam isu-isu umati. Wa idza qadaita lan nalikane wis rampung sapa sira syuglaka ing kesibukan sira farji mongko bali sapa sira bisuratin kelawan cepet-cepet. Waqat warada temen kuarit apa asafaru tawi lunga iku kit'atun sak potong minal adabi sangka adab. Yamna'u kang nyegah apa sapa ahadukum salah sijine sira kabeh yamna'u nyegah sapa ahadukum ta'ama ing panganane ahadukum masyarabahu lan ngombene ahadukum wa nama lan turun ahadukum. Dadi mesti ngomong lagi mengurangi jatah makan, jatah minum, tidur. Fa idza qadala nalikane ngrampungi sapa ahadukum salah sijine sira kabeh matahu ing tujuane ahad ai maksud tegese tujuane ahad fal ya'jal mongko becik enggal sapa ahad ila ali maring bali keluargane ahad. Wa idza ra'aita lan nalikane weruh sapa sira badaka ing negara sira fakul mongko ngucap sira Allahumma do Allah. Ij'al mungkin dadosaken tuan lana maring ingsun biya kelawan baldah kororon ingkang tetep
wa rizqan lan rizki hasanan kang bagus wa kulun maca sira aibuna taibuna abiduna rabbana hamduna sami arep mau hatta tadkhula sing mlebu sapa sira badata ing daerah to negara wa idza dakhata lana kene manjing sapa sira baita kae omah sira bakul mangko ngucap sapa sira auban kelawan bali temenan Dirobina maring pangeran kita tauban lur taubat layu godiru ora mbujuk alena ing atase ingsun khauban ing dosa ora ninggal lan bujuk wal yakulan supaya ana parujuk kabaline sira iku naharan mangsa rina wa fil hadis kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuliah turuku ora nate notok sapa rasul ndotok lawang ahlau ing ahline rasul lan ing dalem bengi wa kana ana sapa rasul ku yatihim ngrawi sapa rasul ing ahli ngutwate dalem mangsa isuk awasen tuwa sore wabtalan ngawitana sapa sira qoblat tuhul ing dalem sadurunge mlebu fi baiti kang dalem masyira bi salatin kelawan salat rakaat ing rakaat bi salati rakaat lan salat rakaat fil masjid alati masjid bijir kang ana tangga atau cedhake bait Fabi hadi mokelawan ikilah kelakuan kabeh mawaridat. Fabi hadi mokelawan ikilah kelakuan warid apa sunatu sunnah wa sunatin sunatake aidon khaliman abang tahmila yen tunggu sapa sira ila ahli kamar ahli sira hadiatan ing hadiah atau oleh-oleh li anal ayuna karena sak temene pira-pira mripat iku tamtatu tadi dawa apa ayun ilal qadim maring wong kang teka delok to dadi dawa kuwi melolok menas sabar sing lungan fa istahabun koten sunataken apa tafrihu bungahake ahli hatta dzikra sing den tutur fil hadis apa ana sak temene wong iku lam yati lamun ora nemu sapa wong sing lunga mau sing suci fal yadha moko becik nyela sapa akad fi mikhlatihi ing dalem kantong akad hajar ing watu ya Allah pentinge Bismillahirrahmanirrahim dianjurkan bepergian pada hari Kamis dalam hadis jarang Rasulullah bepergian selain hari Kamis adalah perjalanan itu dimulai pada awal siang hari dalam hadis ya Allah berkatilah umatku di pagi-pagi yang benar bila engkau sudah menyelesaikan pekerjaanmu kembalilah dengan segera dalam hadis bepergian itu adalah sebagian dari siksa yang mencegah seorang di antara kamu dari makanan dan minuman serta tidurnya maka bila seseorang dari kamu menyelesaikan keperluannya hendaklah ia segera pulang kepada keluarganya apabila engkau melihat kotamu ucapkanlah ya Allah jadikanlah bagi kami ketenangan dan rezeki yang baik di situ dan ucapkan kami pulang kami bertobat kami beribadah dan kami bersyukur kepada Tuhan kami sampai engkau masih kota apabila engkau masuk rumahmu ucapkan kami kembali dan kami bertobat kepada Tuhan yang tidak meninggalkan dosa pada kami adalah engkau pulang pada waktu siang dalam hadis adalah Rasulullah sehabis bepergian tidak mendatangi keluarganya pada waktu malam beliau datang kepada mereka pada waktu pagi atau sore sebelum masuk rumahmu mulai dengan sholat 2 rakaat di masjid dekat darinya ini adalah sunnah di sana bagi-bagimu untuk membawa hadiah kepada keluargamu karena mata orang-orang memperhatikan orang yang baru datang dari bepergian maka dianjurkan untuk menggembirakan mereka sehingga disebutkan dalam hadis bahwa jika tidak membawa apa-apa hendaklah ia letakkan sebuah batu di dalam keranjangnya. Alhamdulillah.